Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni Pandengan Banteng Wono Pancuran Karanganyar support dumugi pasukan teng kaliyan pasukan Gumroyo. Tembang niki spesial perform saking WR24 Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni Pandengan Banteng Wono Pancuran Karanganyar support dumugi pasukan teng kaliyan pasukan Gumroyo. Tembang niki spesial perform saking WR24 Project Remix.
diaturaken sugeng rawuh dumateng seni Pantengan Banteng Wono Pancuran Karanganyar. Support dumugi pasukan teng kalian pasukan Gumroyok. Tembang niki spesial perform saking WR24 Project Remix.